Penunggu pos. Orang kena diundang kandani lho, orang kena diundang. Ngangkon lebih ketua terus di bukan pegang ngono ki mbok gitu piye to kaya orang-orang mbok gitu. Aku kangen oleh kurang duwe. Yo duwe sik nek kangen sakune ning di Pak ora iki. Lho no TikTok iki. Itu ternyata masih medi. Wis tak liwat. Kok tak kali lho. Ayo gawe. Iya, ayo gawe selawat. Akun keloro ae Mas live piye kangen eling ya. Londo kon kiper gawange. Iya wis ora kate bisa go udah ora penting gue. Opo? Wis lah, wis rekaman be iya. Opo? Preset lho. Preset di. Preset mixer iki wilayah kok. Kalau bang dan saya gawe selawatan. Ora bang wis nomorku ya. Solomo wala ngono. Karepom lah. Iki lho, nak anunan iki. Cuma Kero keingi pas apa nggak video klip gue tampak ngono to. iya Hasilan. usul pegel aku orang kena diundang bolo kayak kurang tak atur anu mau kok orang tak atur iki kok kontrol penonton kok kadung senjol aki yang ini kok Kain enggak bermain kain. ini lo tak jamuan gini lo Lah cak. Kono ki ben kencan kaya ben kowe kok ganggu kok iso. Lo. Sek PK harus cinta. Yo wis mari cak medun wis. Gak tak gawe Mbak Alfi nek korek keranjang goreng trek gak tak gawe. Undang makan-makan yo bus Rawani. Undang makan-makan lagi. Rawani Ridi. Lagi PK sama Sinta ya wis. Nunggu sebentar mah nunggu sebentar apa itu mulai Ora nyusul. Masin. dambo kok WA karo lho Nang Maisa kan. Kayak nang Jawa ae kan. Iya nunggu itu. Itu kan di. Nah, perfect. Yo no. Trias lho karuan musik Cirebon itu kabeh. wis ora main Mas wis prai Mas main ki sesuk Mas karek sesuk tok Mas mari ku wis gak eneng job karek nek ono ngonten yo ngonten ora eneng yo wis enak-enak turu nang omah Sing nom-nom apa lah? Sakra. Caraka. Sakrawala. oke bos siap Ini dia nih gini enggak ono ya. Lamongan ono Lamongan. Kuwi Mana wae kuwi? Nirwana. Nirwana. Dia belum tahu. Nirwana. Sing gawe tak cek kursi pian lagi kan. AS Perkasa. Yo, AS Perkasa. Berapa? Nirwana itu pasti. gebrakan baru Mas gebrakan baru maketan itu nyimak Mas Ini dindilah lah. Ini dindilah kan ini. Nirwana juga bang. Ini tak cek. Iya bro. gerdu aman gerdu ku tak rubohno wisan Kuwi Yon. yo Mas Yon Mas Yon Jedak ini lho dah kok iso blokat kene lho bro aduh nang ngono cah iki kowe kurang di follow be Yunel di Yunel orang lab ngono ngundang ikul wae ngopi ning kare bos alah yang mene mbok ndok kare rokono ya opo nyapa yuk goyang nang kamarane halo Mas Icul lah macet malah iya nggone dek nang ngelet kok macet lho
ngontan sing rupan sing. Waalaikumsalam. Wah, kene dikul kok ora ono ketok. Itu tanggapan yang wong piye? Yo ning. Ini ladek kelas lho. Luna dilayani oleh. Ayo. Muka aku itu aja. Nantang buka aku stand. nantang grup kuline bapak lho piye. Santen dasem saduk kasmani dasem piye. Kita kalau ya. Kul. Kan boleh sponsor ya pokoknya. Ora krungu lek kul. Maksudnya lu sponsor itu. Iya, ngono. Lho, ora krungu ya wis tak gedhe lho padahal. Cek lo cek. Wis krungu lagi. Piye kul? Apane sing tinggi? Macam Megawati Soekarno Putra. Mbak Mega. Iya lagi yang gede. Lu waktu Kembar mana Mas? Kembar tak no. Alah repot. Persiapan push up. Bun. Bun. Asik. Wis entek sampo piro, Gul? Ya, wis lagi apel makan mau opo ta. Iki sementara awak dhewe prei. Piye? Kapok le. Ya, mosok. Nyale buara. Gawe su. Ape tarung iki? Iya, ape tempuk deh. Tempuknya. cuman melingkar. Ora kenal. Sinyalku elek. Iya. Ikul pe tempuk ini lho. Jam melakukan ya. Apa melakukan? Prei karo sesuk lho. Alipine anake diungsekno dhek ben anu. Iya gitu Kak sak urunge riyo. Ben bebas. Ora keliru e. Juga dapat tangan tuh. Ora Dilam. Hidup tambah lu biar dapat tangan tuh. piye sih? Dolep kabeh kok mare kok ikul lah. Ojo kurang gedap. Syukur. Emangnya enak. Cool, sausah. Cool. Cool. Batu kare. Buatan kare wae dok. Iki apa ono agenda kul ki? Futsal versus Adela, melok to ora ki? Wah, ora iso berpegang kok. Oh, kiper wae ki. Banyu. Nggo banyu ora apa-apa. Nyaduk garis apa pun. Ora apa-apa kok ki mbek momon piye. Sempet Lucu mesti momon. Ayo lucu momon. Iya. Piye melok to ora? Bayang to sih, ge boxer bayang sih. Ora le jersey kok. Iki jersey-ne open endorse iki. Konten pokoke. Dadi iklane templek ning ngene jersey-ne lho. Anu wis kuat ki. 10 menit. Nek kita ora kuat tenan. Ora melu yo. Mumpung rong poso. Piye? Nang yo. Pesanane lho. Lho ora ono menang. Bukan. Ono menangan gas. Ayo kiper kuwi. Apane sing ora menang? Iki opo lek kok VC terus ki? Tidak panggul kok. Giaden ngono. Apa lagi? Kropel dadi wasit garis. Aku tidak nyadul garisnya ngomong. Bapak Mekul. Ya pokoknya tak musuh Cak Nopi itu, Pak.
Mas Nopi sampai kan ya durang kira-kira kan durang Mas Nopi baca pedang ayo Mas pedang ngotan ngono parah ini bae Pandi pondok kon dadi wasit iya Pandi yo ngomel Pandi Blondok kan dadi wasit Blondok ra iso wasit Blondok nek dhek sapa ki dhek iki jurusan ora piye ora krungu ora jelas kok ngono yo kuwi nek kon pinter iso ye kandhane kok iki Mas sampean ora aku kok jawab iya lah kok iso yo kalau singetan Blondok kan dadi lapangan wae sih wes kena iki lan aneka rumah iya nih ora sing kalah tepuk mbek bojone gelap kalah alah kok gowo ngono barang cah bener lap wong aku masa ya ora kena karo apa nih menang opo terus gak mati sing iki lho Blondok wingi dolanan karo cewek bus apes cewek iki apes bus ora nek piye lek sopo nah wong tekan nuku kon utang ora gelem ndake piye iki aku kena ngrimo bojo lha aku kena aku PM kok ngrimo kowe wis ada dhuwit kok ngrimo kowe iki saiki aja urung aku ora ada dhuwit saiki 10 tahun wis sampe iki kabeh dong mumpen ya tuku mbok ora dek dengan ada tambah mau macet-macet kul gue Google iso kok sabar kok Blondok jare arep klip karo cewek embu bentilip relasi mbuse ya kan 15 ora piye gol 15 HP mbok dol ora wis tak dol aku lha aku sana tak ijo lo tukar tambah kuwi sing kae sing 12 kae kalau oke gelem ya udah bus sebelum bus iya yo apa dhewe yo sing video penceng papasan HP ku dhewe kuwi ora le sing papasan iki nggo wayat kuwi ayo video lucune ayo kira sing anu sing video klip iku apik tenan kamerane asli kok kamera ngene iki lho San jelas apa iPhone 17 ta kuwi kok piye kul ayo tuh kayak video klip papasan bersama CEO iya aku yo Blondok ngene yo panceng lho panceng iki ngono ki apirat saya kok ayo dhewe video lucu lho ayo waktu yo di sana yo berujung ketemu yatim ketemu panceng lah kok yo panceng ayo yanti loro le tukang parkir mas nggih mas parkir cewek Blondok kayu gak karo ngurusi cewek Blondok sapa kok ada ahli ngurusi aku wis do mangan toro wis mangan entek mie loro ki lho gacoan wis mau takok to ayo Kapten pancen dadi mantane ya Blondok adalah watu Blondok adalah watu Jumpa kan situ kan dewa loh bibir jelas omongan keren bilang iya tenan yo sebenarnya mau aku nerapor event sejak aku pokoknya nerapor event sejak eventnya piye lah ngarang ngajak aku malah seneng
Orang makaninya Den. Sing boleh sing verifikasi dulu. Aku iki pengen delok dulu. Pada kelar ada for 20 wes. Ya tapi live koyo ngono kae di. ngajak Glondok pacai dadi kaisar kaisar opo deh pacai opo ya saru kok. apa ya gede ngono kok. Iya berarti pacai piye ku yo. Kayak eling ning gawe video klip sesuk rasa dijak aku yo tambah ngekeki saran terus marah dadi ngono ana dhek. Kekesalan. Ojo betul. Ora masuk ya gede kok iki. Ora masuk wis asli. Pilih to mesti didelok-delok lah kok dianalisis kita diperbarui lah ngono lho. Wong gawe video kon nggo gitar nundang-nundang lah aku piye. Kam dok ya aku. Kon amen. Yo. Kon ngamen. Lah iya kon ngamen. Lu cari laskar buah lho deh video. Laskar buah ke ngono cermai buah aku isin kok. Melok nek laskar buah aku lho ji nginane. Terus Mas Icep oleh. Oleh Mas. Aku Icep ku terus le. Pangani terus nih kono. Aku isin lah aku. Enak mulai wae aku ngono. Mosok mek uangnya Iya. Lantaran sak kresek dipangan pisan. ono sak kilo dicipi. Ono anu genta-genti kok rambutan. Genti kelengkeng. Genti apa nek kuwi? Aku. 2000. Enak mulai aku. Sing isin kancane ta. Lah iya sing kancane. Aku tak medun sih yo. Oke siap. Baterai ku entek. Loro karun tak. Oke siap. Betul.